warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara kula king buri pol mireng mboten, Pak. Ba? Sing jawab aja sing ngarep. Buri nikah, suara kula mireng mboten, Pak. Ba? Gumuka ora budhek nggih. Wong ngomong niki gampang, Pak, tapi aja gampang ngomong nggih. Wong ngomong niki gam, pa, tapi gampang, tapi aja gampang. Contone napa? Bedane ngaji karo pengajian niki napa? Lah ra Ampun kula namuni ning boten ngerti, nge? Nge? Tapi muni karo ngertiben temancep jero ne pen paringi syafaat Kanjeng Nabi. Mono maksud aku, nggih? Nek ngaji niki maca Quran senajan mboten ngerting artine, tetep pintuk ganjaran. Wonten mboten Mbak-mbak maca Quran. Nah, niku namene ngaji. Tapi kali Pak Lurah, kula kalih njenengan Mereka mboten tidak ngaji tidak pengaji ya mudeng napa gendeng Nek kerep ngundang kulon ke mudeng nek ngaji niki mau cokur an ah, senajan orang ngerti artine tetep untuk ganjaran okay. tapi pengajian niki nopo yang dilih ada pengajian Pengajian iki apa to? Mbah mong panganane akeh kok. Rangkep mboten? Pengajian iki mau ora ngerti dadi ngerti, mau salah dadi bener, mau ragu dadi mantep kok. Pengajian kok mau ngeleh dadi wareg. Iki ki dudu warung, maksudnya aku, nggih. Okay? pengajian di panganan ora urun kok malah semene thok po wareg iya amok pengajian itu ialah mendengarkan kitab su ci si saklimah dawae kanjengna Bising sing diterangke para kiai i balik pengajian atine kisenan kitab su ci si ben didoke saka bila i digampangke tekane rejeki iki wong pengajian ya sing diingini kepengen entuk sapa ate Kanjeng Nabi. Ngono ya riya. Dadi nek jenengan kepengen entuk sapa ate Kanjengna, bi aja mung maca selawat ning ora tau melu pengajian, ngono lho arepku kowe. Wis tuwa kok kandhanane angel. Angel kok wis tuwa. Mendung tandane arep ana udan. Aja muni arep udan nek ora weruh mendung. Adzan tandane arep ana wong salat. Rasa takon sing ngadzan sapa? Apa ya calon anggota DPR kon nandan. <laughs> mendung arep ana Adzan arep ana wong salat. So, Tintin kae mburi ana no motor, ora noleh montore sapa. No. Kuwi <laughs> wong ra so, duwe ra duwe Wong ra duwe kok seneng takok montore kodit kok ngendi. Mendhung arep ana. Adzan arep ana wong salat. Tintin arep Dar, kesimpulan kula sak ana mesti ana tandha. Jadi arep pilihan lurah ki ana tandhane kok. Ora ana tandhane sing nyoblos sapa kok. Gusti Allah -oh, rahmatun. Nah terus nek niki pengajian tandhane napa? Metupanganane ngono. Ana sambutane ngono. Ora ngerti kok nerangke. Nerangke kok Orang ngerti. Rangkai mboten. Tandanya pengajian ialah walaupun saklimah yang merasa punya lidah. Kulo jak maca al Kah yo mesti maca bismillah. Nek ana pengajian ke ora maca Al-Fatih, kah berarti ora maca bismi. Lah yo pedhot saka Gusti Allah. Masake Pak Lurah Tiwas ngenthengke rupinya. Aku sebagai kiai kan melu susah ya, Ri. Pinter meneh. Nek maca al-Fatihah mesti maca bis. bismillah. nek maca bismillah urung mesti maca al-Fatihah. Umpamane kula mengke bar ceramah ngombe cukup maca bismillah, nek al-Fatihah selak nglak. Kiai areng ngombe Berarti yang punya lidah tak jak moco, alfa TK mesti maca bis. Cuma mengkih tekan tembung iya kana budu wa iya kanas ta'in. Ditutup latih dibuka hati. Nek bisa jangan ngomong sendiri. Kulo tak mendet kitab Suci sing kula sim penonten jerone ati muga-muga santri-santri sing gandrung karo kitab suci, gandrung karo kanjeng nah di didhoke saka bila I digagammbang ke tekane za Ki yo so nek mati bene entuk sappakte kanjeng nabi ono yori yo الى حضرة النبي المصطفى سيقول لله لهم الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله أكبر

bandar siti wis ngombe bareng kok ah muhaysah mono waqalul hamdulillahi ladhi sadaqana wa'dahuhu wa'auratsan al'ardh natabawa'u minal jannati haisunashu panimma ajrun amilin Wa taral malaika takhafina min khawlil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa kudiya bainahum pilqaq rabbil alamin. Allahu Akbar ya ayyuhan nasu ayyu hal ladina amanu ku tiba alaikum mu simukama ku tiba ala ladinaingkoplikumm la akum teteku Allahhu akbar alam aad ilaikum Ya bani Adamma ala takbuhu say inna hulakum adubu mubin wa'ani buduni ha'adah siratul mustaqim bareng lambini upah kabeh ihdinas siratul mustaqim siratul ladhina an'amta alaihim Qairil maghdubi alaihim walau bolin. Amin. Amin Niki tanda nenek Malaikat rokib nyatet jengang dianggap ngibadah Metu sokongo Mah niat ngibadah Dah benah dosoko musib Bah bendo gampang linggulek Nah ah sok nek Dayaumul kiamah iso masuk Jannah itu nggak kayak kok rata mengundang. Jenengan ngerti tekan idina sirotol mustaqim kalau ngadek maknyat saking kursi terus ngubeng ke gulu ngeten niki bau jenengan ndak ngerti karpe kulo umum nek santri orang ngerti karpe Neng nek dadi kiai kudu ngerti karpe santri. Nek anak urung mesti ngerti karpe wong. Neng nek jenengan dadi wong tuwa kudu ngerti karpe anak. Nek makmum uruh mesti ngerti karpe. Neng nek dadi imam kudu ngerti karpe makmum. Nek rakyat ra ngerti karpe pejabat. Ayo ngomong-ngomongin. memang kowe iki padha enenge ya ning nek pejabat kudu ngerti karepe rakyat terangke mboten anane kula ngadeg maknyat saking kursi ngubengke guru ngeten niki wau ndelok lambene ki dhe obah apa ora nek obah ya berarti maca alfate kaya ya dianggep ngibadah lambejak maca alfate kok kal malah rokok <tutut> <tut> ngono kok kuplukan ya Allah mau-mau hmm. orang rokok jam maca alfate malah ngentekke bedang <tut> nek ana pengajian ora maca alfate kah ora maca bismillah kula wedi nek pedoak saka Gusti Allah niki tandane penga nomor loroy ini kudu maca kitab suci saklimah dawe kanjeng sanrine kudu di Kandha balik pengajian atine kitinan kitab suci B nurpe ora duwe Bon nda dinyek karo tong nggak tapi suknek mati kan mlebuhwararga wis mlarat rasa nawi jenenenge mlarat lengkap mati ya bingung ki malaikat. Ketip malaikat paling judek nek ngegep-ngepe mplarat sing ora. Soale entar tak gebuki di konkon. <lantara> tak gebuki wonge mplarat wis tuwa sisan. Are tak balekke ora entuk ngono so, nggih. Lah jenengan pirsa napa mboten pir. Sa tetep kulaaturi pir. Sa kula Quran sing sa so, nek jenengan tumbleg-bleg ndera sapa so ya kuping mung ngrungok na Quran ben wel muga-muga bar pengajian pinaringi mul ya karang Malang ngado saka bebaya siji sing kula namine surat az-zumar mangtiroke surat maknane surat berbondong-bondong. Muga-muga panggone iki sak pungkure kula kalen jenengan pengajian sok sing teko berbondong-bondong digaweke rasa bayar. Tapi kok mengnggoni lho ya Allah. Loro sing kula waca surat Al-Baqarah ajeng nerangke bedane siam karo poso. ，再又是阴是阴又保守，又系。Peng so, tiga surat ya, sini ki pertanggungan jawab kia, i membaca kitab suci si, di hadapan para san, tak tak keinger, ti ojo ke li arab nonton, tv yo mesake duri asari. Kalau tak ulok ta salam jenengan jawab gak? aneh ngono. Jak maca Pateka ra jawab, merak muni, salam ra jawab, panganan entek. Kuwi jenenge ya ora pengajian, pindah golek panganan. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Ya leh mundok ngendi? Maaf Pak nggih. Ula mengke nuzul Quran mboten ajeng nerangke riwayat, ning ajeng nerangke manfaat, soale wektune singkat, paling banter sak jam seperempat. Nek kuwi aku kuat. Ora kuat ya sak kuwate. Wong sang wis tak tampa. Umpama ngene iki tak tutup wis sah kok. Sangar mbok jaluk balik bali gondhok kowe. Asalamualaikum. Jeneng agame ne napa? Islam. <tuk> Kitabe napa? <tuk> al nah, Nek ndhok piring jenenge rak-rak. Ndhok kok klambi jenenge lemari. Ndhok kok nek wong lanang jenenge kantong, nek wong wedok dompet. Wong wedok ki modar arang-arang dhewe kantong, soal e wis duwe dompet. Wis rasa pikir ana rono. Teplasan <tuk> kuwi. <tuk> Lah terus nek ndokok Quran ki ngendi maksudnya aku? Kulo nuzul Quran, Pak. Mboten nerangke riwayat, ning nerangke manfaat nggih. Gitu. Asalamualaikum. <SILENGARAN _LAMANI SILENGARAN _LAMANI> Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Lah mun ndokok ngendi? Terangno ngono ta? Terangno ngono Ayo ngomong, terangno ngono ta? Terbang duduk aja ndemplong Malah ngomong dhewe. Al-Qur'an qodim aku sih. Santri aja iki kiai. mau aja i imam, rakyat aja pejabat. Ya. ojondisi aja i imam, istri jangan mendahului suami. Yang menanak nasi istri tapi makan ya menunggu Suami aja mbok entek. Wong kudungan napa kuwi? Al-Qur'an qadim mahyu minulya. Gus Dur lho Pak niki mboten kula lho. Kula mong niroke Pak. Gusdur. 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 Dur. bareng ora usah nganggur bana lambethok wae dentan cepake injerudodod -ja ban lenan lenancepe -ja dentan cepake injerudodod -ja rasah banter-banter ndek bribene tanggane <laughs> supaya Quran temancep jeroning dodoki, terus pirantene nancep kiki apa maksudnya aku ragune ngerti kok karepe ora ngerti Orang ngerti kok orang ngundang dia lah kapan ngerti ngundang kiai kok ora duri azhari Rangkai menen. Rejane bathuk kuwi nek ana ngilmune. Rejane lambe nek ana dikiri, ana shalawate, ana Qur'ane. Rejane ati nek ana imane, rejane iman nek ana salate. Rejane kantong nek ana dumite. Ngonoe rasa terang kewe iki, la supaya Quran temancep jeronedha. Do da, jenengan dadi wong sing mul, ya dijeni para menung sasok yaul kiamah mlebu suwar. Kok terus dalane metu ngendi kowe ya ngomong ribut pung kowe rene. Yo rene wong diundang kok weh. Mas sama aku nglamar rene wong dalane wis ngerti kok. siji lewat mata namanya membaca bar yang siapa memba Ca mesti meli hak barang siapa meli Hat mesti mengi Ngat besok diangke rap diangkat derajat jat walaupun hidupnya melah rap tidak dihargai masyarakat hat, tapi kan dihargai yang gelar jagat. karo Kanjeng Nabi Muhammad Ano yari Muga-muga bar peringatan Nuzulul kur. An suka membah ca. Bar siapa membah ca mesti meli. Hat bar yang siapa meli hat mesti mengi. Nah, contohnya, no. bengi iki jeningan Mirsani Kulam betul? Yang konek balik kelingan lingan. Ngomong-ngomong. Nih lo ketek ke kok. <ketuk> Neng bon pin delok kethek urung weruh ketheke kuwi wis mbayar. Malah kethek mbok cedaki. Delok kiye ora kok wegah kuwi moto soal alamat kuwi. muga bar peringatan nggo suka membaca, biar masuk di dalam dada, biar besok bisa masuk surga. loro liwat kuping maknane ngrungokke dadi no kiai maca Quran dirungokke aja ngrasani telu liwat lambe maknane ngapalke subhakah nama alhamdu Masya. masyallah Insya. Amba. peringatan nuzul Quran dengan menghafal mendengar mengucap. allahumma amin asalamualaikum Jenengan agame ne napa? Islam. Uh. Nabine sinten? Islam. Uh. Nek umat niku ketemune Kanjeng Nabi Muhammad. Nek rakyat ketemune pejabat. Nek rakyat sing mimpin pejabat, nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad. Uh. Dudu kiai kuwi, kiai iki kia mung ngandani kuwi nek dirungokke. Assalamualaikum. <coughs> Jenengan <Napa>? agame ne napa? Islam. Nabine? Muhammad. Jenengan nabi Muhammad? Wis tau weru? tau ketemu wonge? Wis <coughs> tau krungu swarane? <coughs> <coughs> kok iso seneng caramu seneng kong ndi? Palane yo meneng ae. Menenge ra mudeng. nek jenengan ditakoni agamamu apa Islam nabi ne sapa nabi Muhammad kowe seneng bae kanjeng nabi Muhammad seneng wis tau weruh wonge durung wis tau kepethok swarane wis tau krungu swarane durung wis tau kepethok wonge durung lah kok seneng terang ri ngono ta <tip> terangno ngono ta <tip> menurut ilmu seneng ki dibagi telu maksudnya aku Eh, Menurut ilmu seneng dibagi loro. Seneng pakai mata kepala, dua senang pakai mata rasa. Nek urusan donya pakai mata kepala. Nek urusan akhirat pakai mata rasa. Yang menggerakkan yang maha kuasa. Tidak setiap manusia. Ya, kecuali yang ingin masuk surga. terang nong. Tunggu nong, nek seneng Kanjeng Nabi Muhammad ora usah nganggo mata, nganggo rasa. Mula nek umat sing mimpin Kanjeng Nabi Muhammad, nek masyarakat sing mimpin pejabat, nerangke Quran, nerangke Kanjeng Nabi Muhammad, apa nah, wong sing digawe wahyu ngono sing digawe kok lali. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. <tuh> Jenengan agamane <ini> napa? <tuh> <tuh> <Gita> masjid? <tuh> Salat napa liwat? salat nempa liwat. Lah nek wong salat mesti liwat. Ning nek liwat urung mesti salat. Nek wong salat mesti urip. Nek wong salat mesti ning nek wong urip urung mesti salat. Nek wong haji mesti umrah. Ning nek wong umrah urung mesti nek wong nikah mesti kawin. Duh, iki regane tak pepetke lho, Lek. Nek nikah mesti kawin. Ning nek kawin urung mesti Wes sing nikah aja bubal-balari kawin. Kawin kok mbek tanggane yo ri Nek nikah niku syariat, nek kawin masiyat. Ya Allah. Wong kumpulan kok kawin ning pinggir dalan. Nek nikah ki butuh seksi, mosok kawin golek seksi. Lah sing arep nyeni sapa ya Ri? Asalamualaikum. <tuh> Waalaikumsalam. Jenengan agame ne napa? Islam. Nggih te masjid? Nggih. Nggih salat? Sedina sewengi maca selawat ping pinten? Ndomblong tok we. Isa tak curi gawe lho. Nek ora salat kok ngundang aku. Tapi nek salat kok ora ngerti. Angka sebagi ya, kan sedih. Kan sedih yo, Re. Angka sing paling gedhe pinten? Angka sing paling gedhe pinten? Donya sing duwe wali mung Indonesia, jumlah wali pinten? Manungsa niku kabeh manungsa duwe bolongan songo, gitu. to? Bolongan songo terangke mboten? neng gon sirah pitu neng isar lorong <tuk> orang oh, ini udah tak kong ke <tuk> nah terus si samu ke apa Dua <tuk> <tuk> ki bolongan epi tu si jilo ro telu papat lima enam pi tu toja ya awoh. Dan nek sing lorra kui rawani nerangke. Soale kui kan daerah gabat jari. Soalnya ditutupi aku rawani nerangke ya. Sedina sewengi jenengan aja kurang saka ping sanga nek kepengin mlebu swarga ngono lho karepku kuwi. Kosek diterangke sisan asal usule selawat ping sanga ki piye ngomong ri. Ora diarani salat nek ora atahiyat. Ora diharani takiat nek ora maca sholat. Subuh pinter kangen. Taqiyate pinten? Tongkar. Taqiyate pinten? tunggal salamate pinten? Aleh. Angger takiat siji ya salawat siji, sekandane angger wong lanang dicic bocone siji kok malah golek rono-rono. Luhur pinter kangen. Luhur pinter kangen. Tak pinten? loro pengpat tambah siji kan songo to ya allah. Hmm, es pertama maca ada Mocosa ada es kedua maca lawan. Es ketiga yang mendirikan sholat. Innamal abaa malaikatu yusalluna ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima Nek wong salat mesti maca selawat ning nek wong maca selawat urung mesti salat Nek wong salat mesti mangan nek wong salat mesti mangan ning nek wong mangan urung mesti la nah, nek iso aja kakehan mangan ning mati pangan singgat mati pangan nek pedus mati dipangan kue. nek kue mati pangan singgat berarti aji sih. Bener bener Pak? Es pertama mau coba asyhadu alla ilaha il. Es kedua mau cosa Allahumma sholli ala sayyidina. Es ketiga mendirikan. Es keempat siam bulan roh madon. Es kelima sabar karo syukur. pisine Quran. Assalamualaikum. Pada. Assalamualaikum. Jenengan agama ini apa? Karena kan buk Quran kan buk salat kan buk masjid gitu. Assalamualaikum. Jenengan agama ini apa? Gitu masjid. Huruf masjid nih ditulis Arab pinter. Apalmu huruf rumah makan toto? toh. <laughs> Maksudnya kulo ampun nganti santri pendiri ikan nah. Pi huruf masjid ora ngerti padahal kan bentina bendina ning masjid ping 5 ya Ri Lah huruf masjid kok ora ngerti ya Ri Lah soalhe urung mbok kandhani mobil pinten? roda mobil pinten? roda mobil pinten? 4 Salat perdus sing paling akeh pindra kangen? Wong mati sing mikul wong pira? Agene ngerti. Urup masjid ki nek ditulis Arab hurufe papat ya Allah. Santri kok urup masjid kok ora ngerti kok neng masjid. Dibujo kok rak ngerti nek kuwi bojone. Malah bojone tanggane mbok titeni. Ngono kok kuplukan lho. M, m, s, bareng. M, s, <seks> Di balek kampuri. S, <seks> j. Lan iki nek nah, lurahmu ora kalah kal ngundang aku. <seks> Mbok nganti dino amat kowe tetep ra ngerti. niku singkatan sare at wahyune sing gelar ja kepimpinane Kanjeng Nabi Muhammad ge gemimpin um mat ben slamet donya ake rat apa pejabat apa ora yat apa wong suki apa wong mlah nek gelem salat bakale ento nikmat tapi kan ngenteni dina kiamat yori. Bu madem mriki to kowe ki angger diundangke kok mundur ngapel. aku kan tersinggung angger kiye nem enom sing tuwae maju ho sapi wedhus kebun niki kewan manut napa galak ana tithe manut nggih sapi wedhus kebo kewan manut Wis manut kok ijek mbok cancang. Eh. Ayo. Wes wong lanang jawab e ora entuk padha mek wong wedho. Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dikiditan pedine ilang to? Lha wong nyancang wedhose ora ngerti karepe kok are nerangke. <se> <Iden his life pul65> Sati wedhus kebokewan manut kok dicancang maknane ana sing duwe ya Allah. Hmm urip kok ora pengalaman, ora pengalaman kok urip lho. Nek nyancang wedhus pirantine dadung nyancang wong wedok pirantine buku nikah, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang rebuwes nyamane SIM to. Nyancang masyarakat jenenge KTP to. Ah. Hmm. ngancang yang waki piranti ini sholat bahasa Arab ini kak belum mati mula ayo pada sholat seorangnya jadi mayat aja jadi mayat tak kek gue mesjid sholat gue masjidnya pangling loh para seratore ini kok ndang nganyep gawar ini Memniki nek didhawake mafiroh bareng lambene opake sifate menung kongro mangsane kokean konjaluk panga marang sing maha sedina ping omah gendeng sapono no abot tenteng lakono no sak wayah-wayah nyawa mulu Ngo senajan ora randebon. nda no dinyek karo tong Goyok ya kue bakal mlebu suarga. Dawe gustur kan ono yari. Terbang dulu. Lamun palastro. Palastro ki mati. Pulau Wau, Keng Semarang, setengah papat, Pak. Sampai muni, rata kok. Di kok Obat. Ya. Dugi meriki bali desa 6, 6 kurang seberapa. Jalan pikiran jenengan. Kalau keng Semarang setengah papat, Dugi bali desa niku jam 6 kurang seberapa, kira-kira langsung jujuk meriki nopon ten sing metu enten sing metok napa njodhong pergi? Pikiranmu ah, pikiramu jalan Lene orang ana sing metok aku kan kesasar be ana donya wae nek ora ana sing metok iso kesah apa meneh lungane wah pisah karo ke go dipikul kan wong kene kesasar ning neraka Aku kan ora lilo ya, Mula dosalah ta sedina ping 5 ben dipethuk karo donga wong kene ben iso mlebu suwarga. Palastro ki mati. Palastro kok panganan napa. Muga-muga jenengan ahli jannah. Allahumma amin. Memaknane Nek menungsa karo menungsa kuwi jenenge salah. Alat penghapusnya jenenge halal bihalal nek menungso karo aparat ki jenenge melanggar. Dadi kuwe nek ora biar PBB ki jenenge melanggar alat pengapusi si rembugan. Dirembuk. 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 Nek menungso karo sing maha kuwasa so ki jenenge dosa ya Allah. urep kok ndablek kok diopeni. Salah ra ngerti, melanggar ra ngerti, dosa ra ngerti, padhome loro, padha geleme karo ra Ya Allah, wong padha geleme kok dosa. Duso. Dosa ki nek meksa. Wong ra kok dosa. Salae ra dijogo Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki jenengan tak kon tak didik ngerti dosa ngono lho. Ah. Nek alat penghapus salah kala bikalah nek alat penghapus melanggar niku namine rembugan. Terus nek alat penghapus dosa ki piranti niki apa? Karepku begitu. Yo ngene yang ngur terangno sisan So alesan disangoni kan kowe lho, kowe omong-omong ora enak singgung-singgung wong kowe ra nyangoni. Tangan kanan drijine piten. Tangan kanan drijine piten. Tangan kiri drijine piten. Salat sedina sewengi ping piten. Rukun Islam piten. Lah sing mbok ngerteni iki aja kuwit. ra ta ya awah hmm. penghapus dosa niku lima Ah. Dibukake mboten? Nggih. Yes. Ala penghapus dosa lima terangke mboten? Nggih. Yes. Penghapus dosa harian namene salat. Pondi Pak, pa masjid salat kok dadak salat napa ning rumangsani kokean dosa njaluk ngapura marang sing wong kuwasa sedina ping lima, nek kowe percaya kowe meluwa, kowe ora percaya kowe tetep tangga matine padha cuma kowe ning neroka aku ning swarga terus tanggamu munis, ben lek ora salat ora apa-apa ning neraka ya kancane akeh kok nah, ya terus sampean muni ngeten Penjarake kancane akeh kowe kok ora ronong Digenake mbek tanggammu kuwi lho. Adus ditunggoni are lunga diterke kok ora kerasan eh. Kok ora ana ndaftarke penjara. Kayu kancane to. Ajine raga ki saka bondho, ajine nyawa saka donga, saka salat sedina ping lima, maksudnya aku. Memak nane map, pira ngrung mangsani koian, dussa kon njaluk panga, marang sing mahot, penghapus dosa harian namine salat penghapus dosa mingguan namine jumatan penghapus dosa tahunan namine siang bulan ramadan penghapus dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji penghapus dosa setiap saat rasa ngetok keragat tidak perlu cucur keringat jenenge istik parto ya Allah <tuh> <tuh> ayo terbang petuk Mim maknane maksi ra. Sapi, wedhus, kebo, kewan manung dicancang maknane ana sing duwe. Awak e dhewe nyancang nyawa pirantene salat, basane kiai kabeh lumatin nggih. Niku cancangane nyapa. Mula iftitahmu inna salati wanusuki wamahyaya wamamati lillahi robbil bar bareng mim bareng. Terus bareng Siniki ki sakinah, bareng. Sakinah. Tenterm engma, nah wong ahli ngiba, <tuh> cikel ngidak saja, <tuh> batuk tibon dhuwur lem, bibir selalu ba, sah, dangan baca al walaupun rupiah jarang kerum, mah, nyonya ya jangan marah. nek nyonya cepet marah ya suami cepet dadi jenazah soalnya kan ora betah nek omah ya rek <tuh> wong wedok kok karpe, wong lanang angger metu ngomah balik kon nggowo rupiah nek ra rupiah kok marah nyonya kok marah dadi nyonya kok marah ya istri cepet dadi jenazah Apa kowe wis wedi serap apa? di bojone kepengin dawa umur napa cendak umur. <sindakan> <sindakan> nek dawa umur iki aja disengeni terus to ya Allah. Wong wedok kok. Udungan kok. Ujug disengeni kok nek piye Iyita. to? Hmm. Piye to ri? <laughs> Memaknane sakit nah tentrem gmah nah wong ahlingiba bibir selalu bak sah dengan baca lah walaupun hidupnya susah ya tapi tetap beriba dah membaca al-fatihkah sewayah-wayah dadi jenah Zah manggon ana alambar Zah kue bunga kan ngenteni yaumul, Kiamah, somben masuk jana, sodakau wadah, wana sorok, abdah. Aku kan rawan yang berubah. Yang kan jadi masalah, Yori. Terbang duduk, rumah kece. Kapan rumah kece, kau nirak kek, domblong wae Ngaji kau nirak kek, mau panganan teh. Malu kau yorai isin, Tobat aku. Uripe ayam terbang duduk lambi ubah. Uripe ayam. Gusdur. Gusdur. Kini ni kau aku orang ambegan kan tidak? Gusdur. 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 Gusdur kok ngajak santri uripe ayam. Boten ngajak santri uripe seneng. Terus beda seneng karo ayam ni. Ki manggen nenten punti poro rawo. Rangkiri sing iseng ini kwe. No. Boten ngajak santri ni uripe ayam. Boten ngajak santri ini uripe seneng. Udoh maaf. Terbang rasa ditutup lambedok. O repe Rumong, rumong saham, R rumangsa aman rurangsa rasa dununge rasa padha iki ana ana iman sabar nrimo tebang merda kabe dinatir sakeng pangeran bidane ayam kalih seneng ditrangke mboten Pak nek ayam ki sifat akhirat nek seneng ki sifat dunya dunya ke ngene wong seneng-seneng tapi urung mesti wong seneng ki ayam ngorep pengalaman. Dicontoni mboten? Nggih. Wong sugih mboten salat wong sugih sing ora salat seneng, tapi urung mesti wong sugih iki ayem. Wong sugih dipenjara akeh kok. Ngomong amun. Wong suki mboten salat mati mboten. Mati. Sing layat sithik akeh, akeh. Kowe njeng ngapusi aku kowe. Wong larat salat mati mboten. <laughs> mati. Sing layat sithik akeh, sithik. Ki aku ngadeg lho. Mbok kira ora iso ngadeg. Angger ana wong suki ora salat mati, sing layat akeh. Jare wong kene muni sing mati apik, jare pe sing layat ake. Angger wong pelayat pengurus masjid mati sing layat cithik, wong kampung kene mutusi sing mati elek. Jare pe sing layat cithik. Kuwi nek ora ngerti aja ngandani kuwi. Ki aku medhun ki manane nesu lho. Lambe lancang ya kuwi. Rungokno rungokno, rungokno. Rungokno percaya ya. Lha wong soki ora salat mati sing layat akeh, soalé bolone dosa ki akeh. Ya Allah. Wong ada malam tanpa karaoke, karaoke diditopo, Omongamu, nerang, kok. Heh. Lah kuwi karaoke ndek dicopo, weh. Omong-omong. Ora mudeng kok nerangke. Ngono kok ya kowe kok percaya kuwi kiai sing mau maca Quran malah ora mbok percaya ngono kok kuplukan kowe Hukum masyarakat itu berbeda hukum syariat maksudnya aku wong salat karo wong ra salat ki akeh wong ra salat ngerti ra Wong salat jamaah karo wong salat ning omah akeh okay, wong salat ning omah nek akeh okay, wong salat jamaah masjid luber kiai mbak santri kok kayak santri <tuk> imam mbak makmum kok kayak makmum tau pejabat karo rakyat kok kayak rakyat ya Allah hmm. rungok no kupingmu ya Lambang suki ora sholat mati sing layak tak soalnya bolone dosoki akeh. Lawang pelarat, sholat, mati, sing layat, sidik. suwargo Ki luwih sidik, Timbang neroko, maksudnya aku. Mugo mugo sing ngaji bengini Besok ahli suwargo. Allahumma amin. Eh. Mengawet. Mengawet. Kui ayate aku rak waton ngomong tapi ngomong nganggu. Waton <tuh> laya gurona kata kolu bola dina kafaru pilat mata ungkolil tuma mama wahum jahanam wabi salmihat. Kalau Pak Rungono mau ngene piye kos marang? Umbo mah wa edb besok ben mati sih ngeliat si daerah dipikir. Yang penting gue tekan kuburan menolak. <Susur> <tuk> Orang-orang nanya yang mendem, saya ngurip, saya tuh soal sama gue. Orang tadi bikin seru-seru. Kebaikan itu tidak tergantung jumlah, tapi tergantung akidah. -ya. Hmm. Memaknane mak, ira sin maknane sakinajim niki maknane janak to ah hmm. maknane diunggahke dra jat sebab gelem maca sholat wat nalika nglakoni so wat nyecep sing gelar ja gat tanpa cucur keringat salamung ka alam miro birrahim Ngomong apa gue? Ngomong apa gue? Ngomong apa gue? Mim maknane mak kira, sin maknane sak kina, jim maknane jana, dal maknane diunggah kedra. Jahat niki isine Al Quran tidak bicara riwayat neng bicara manfaat menurut Quran. Assalamualaikum. Jenengan <toseConnie> agamane apa? Kita masjid nggih salat. Lah oh. bentuk salat pinten? Domblong meneh. <tuk> Sakjane iki <kita> do salat tenan. Nek ora salat kok rene, tapi salat kok orang ngerti bentuk eh, Orang ngerti bentuk e eh kok. Salat, salat kok orang ngerti bentuk eh. Kan lucu ya, ri Rukun Islam pinten? Rukun Islam pinten? Tangan kanan sini, pinten? Tangan kiri sini, pinten? Salat dina sewengi ping pinten? Dasar negara pinten? Lah bentuk salat ki ya melu lima ya Allah. Nerangke luka, nerangke anjing Nabi Muhammad, nerangke mecin, nerangke salat, nerangke salawat. penerangke isine ora nerangke jenenge ning Al-Qur'an ngger wong sing sineh menena apa wong sing ngerti berapa RW iki luraing ngerti ora sing ngerti berapa RW lu rae sing ngerti berapa RT iki lu Nah, yang lurah kok berapa RT kirangan. Lalu kok bisa jadi lurah. Lu niki umpomo. Assalamualaikum. Jenengan agamanya apa? Bentuk salat pinten? Wis ngene wae terang nang wae tak ceplak dasmu kene. Bentuk sholat niki tidak lima Nek sholat perdu, sholat sunah sholat rawat Itu nane macam-macam sholat Aku kita kok bentuk e. Bentuk sholat kok lima terangkai betul? Satu berdiri Dan ini kan bentuk tau, kan jangguyang gue loh Kiki aja, jangguyang, tak keplatenan gue Satu berdiri, dua ruko, tiga sujud, empat duduk, lima salam. Niki jenenge konstruksi bangunan salat. Tejopa salat jenazah ngadhethok. Salat jenazah mbak ruku jenazah pangling lho. <laughs> apa aku sing spesial apa dene sing kliru? <laughs> Nek wong Jawa tangane ngene iki maknane rene ya. olaing raga duwe sasmitane nek jenengan dadi tamu jempolane sing nduwe omah ngene iki maknane monggo iki ki rasahmu niki ngerti tamu kok ra sing nduwe omah tangane ngene iki maknane apa kali monggo sampeyan nek anak wedok mbok ngari omah-omah kui nek meneng pi maknane gelem nek gedhek iki maknane mo Wong tuwa ora mudeng lho. Nari anake oma-oma kok gethhe keprak disenggo. Tari wong tuwa goda gethhe keplandange lho. <laughs> Sing goblok ya wong tuwane. <laughs> <laughs> gethhe ki maknane emoh. Meneng ki maknane gelem. Satu berdiri, dua ruko, tiga sujud, empat duduk, lima salam. Bentuk beda, mesti dongannya ya beda, atau kepentingannya beda kok. Berdiri lambang taat, tiru mulai nek di perintah atau debat, senajan terasa berat, tetap berangkat rentok sambat toh. Mangan bendino rasa sambat kok. ongkon kok <laughs> lambang menghor mat merasa diberine mat setiat sa at gusti ampuhke ora tau narik ragat. Ibuk teke mboten iki? Nggih. Dalem niki sementen iki dalem enten listrikipun mboten? Padang mboten? Nah. Bayar mboten? Nah. Sok mati mboten? Ya desa mati tetep bayar nggih? Nggih. listrik padha oh padang mboten? Padha. padang mboten? Padha. Kale... listrik padang bendi? Sok mati mboten? Narik bayaran para. Lah kowe iki ngono iki ya ra mikir kowe. rekening narik serengnge. Dhuwitmu ki entek ya Allah. Hmm. lestrek padang bayar sok mati bayar iso kedhep ki nikmat tapi nek mbonggo kedep-kedepan ki dadi laknat wes <tik> ngerti nek ndhe bojo kok mbok kedhep lha <tik> kono ya kedhep ayo mene jenenge kedhep-kedhepan no Kudungan dapat dikedepi kok. Gending ngedepi. Kudungan <tuh> <tuh> apa? Berdiri lambang tak. mula nek tak berangkat tangan. Bareng Allah huak. Maaf ya. Maaf ya. Nek gengkulo. Kulo ngarani kuplo itu betul. Itu betul. Menurut ilmu kuplo. niku temu pange dibagi telu. Siji kuplok syariat, loro kuplok masyarakat, telu kuplok maksiat. Apa aku ya kayak suspek pisang niki kok oleh aku? Yo kiai kiai ke oke, okay. tapi rata orang ke bab kuplok bareng kok. Nek ngeten niki nama ini kuplok masyarakat, kuplok pengajian, kuplok rapat RT, kuplok nyang pasar, kuplok pak camat. Niki nama ini kuplok masyarakat. Sesuk subuh nek arep wudu tarik sithik niki namene kupluk sarekat. Nek sampean wudu kok kuplukmu ngene kuwi jenenge ora wudu ngumbah kupluk. Salat tok ngumbah kupluk. Lah nek kuplukmu ngene iki kan ora nembus. Kan kupluk masih ya, Ri. sing duren duren sing roti roti sing biyen biyen sing saiki saiki klik kupungan Ki doi ngerti karpe, tomong numpangke kok orang ngerti karepe. numpangke orang ngerti karpe kok numpangke numpangke kok orang ngerti karpe. mana masyarakat Kat manaare at mana ma berdiri lambang ta At merasa diberi Mat setiap saat Gusti pa, Allah atau narik rukuk menghormat sujud pasrah jiwa raga to subhana rabbiyal a'la iki salat nganggo rasa ya lungguh pokean dosa njaluk rabbik perli warhamni mabsburni warfaqni warzukni wahdini waateni waapun sakdodoan sing dijaluk 8 kuwi nek ora jaluk ning Gusti Allah kowe wani jaluk ning lurae werna 8 ayo iki padha-padha ana wonge yo noleh nengen-noleh ngi wong ngerti tangga tengen ngerti tangga berdirinya lambang sare at salamnya lambang masara maka kalau jadi sare at ngerti masa masyarakat soale kabeh calon mayat semua ini gitu mau apa ya, oh, generasi mayat <gul> generasi mayat <gul> tapi wis nglakoni sholat, yeah. derek, dawe kanjeng nabi Muhammad, sing perintah sing gelar, jaga, Allahumma huma, maulah, ya, indah, moco bismillah gelas tak seleh ke muni alhamdulillah wikiyai rodok ngena tanggaku mati muni innalillahi wa inna ilaira ono bledek muni subeka ditake utang insya Gitu, gitu. Sita kita age da Anawama Charawat kene muni Allahumma sholli alaihi Terbang bareng Maula ya <tipan> <tipan> Nek sampaian muni ngoten niku karpe apa? Hm? Hm? Hmm? Lah ya, bang muni kok orang ngerti karpe? Orang ngerti karpe kok muni? Bang lanang kok orang ngerti karpe? wong wedok. Bang wedok kok orang ngerti karpe? Nyerang. Nye <laughs> Terang ke beton? Hey. Maaf panggi Kulai ibadah haji taun Pulung puluh luruh Tata kok Mulutak kandani kan ngerti gak Sepriki kan Tulung petang puluh siji tahun tau pak Gitu -ta. Lani nah, kikulolin duwi dungo Ibadah haji niku Wiwit taun swidak luruh berarti kalau punya masa doa ibadah haji 20 tahun gitu. Niku iso kabul sebab kula maca shalawat niki wau. Ora sah nganggur bana lambe tok. Wal habibul ladzi

ngomong sisan rima ca ngono ki ping pira terus sing apa ngono ri kowe ngomong wong Pong sakmene iki ya duwit cita-cita sing urung kabul ngeta la le maca awale urip niki kan subuh to awale urip subuh njenengan bar wiridan sak wiridan wiridanmu mang tutup ngangge salawat niki terus matur gusti muko muko lewat salawat niki dungo sakit kabul oh. mungkin nek salat ngisa niku kan salat tutupane urip to tutupane urip to nggih jenengan bar wiridan salat ngisa terus maca niki kanthi pangucap muga-muga ke Allahumma Layukan libu wahuna san ilaus aha. Sopo wai sing wis kondro keser mau mbok paksa. Sopo wai sing wis kondro keser mau coba Sampai Samben ngurungake teman. Nek kurang banter tak banter nih sopo sing wis kondo kesel ojo mbok berarti aku kan wis kesel ojo mbok so, niku berlaku tidak hanya untuk kiai nge. sama nek kongkon tukang tukang wis kondo kesel ya ojo mbok so, jadi sampe niku sok ngerungok ngerungok ke tembung tak. ojo ngugu karpe dimi sopo weh sing kesel. Chumbok, kesel. Aku ya wis kesel mau mbok takso berarti aku Yowis wis kesel mau mbok takso nek kurang sok tahun ngarep ngundang apa dirembuk awit saiki apa <guluhumma>? piye ya rab Bibil Mustafa Balik

nasar li dan alhamdulillahi kamdan sakirin alhamdulillahi na'imin allahumma antas salam ami kas salam wa ilaika yaudus salam faqina rabbana bis salam wa adkhilna jannata tarus salam rabbighni wa durriyati rabbana du'a rabbana wa ilam takfir lana wa tarhamna lana kunanna minal khosirin la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu dolimin rabbana amana fakfir lana dunubana wa kafir anna sayyiatina wa tawafana ma'al abror rabbana atina fid kasana khasana kafir akhirati khasana kina ada benar Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh